iki piye wong wis tuwa rapi oleh prawane yen bengi nangis wae amarga mati karo manuke
wancinipun perkisahan sami monggo sami muji mring Allah kang maha suci mugi linanggena pasodene lan sejati kangge gayuh kamulyane bangsa lan agami. Wancinipun kita perkisahan sami monggo sami muji mring Allah kang maha suci mugi linanggena pasodhe